ndek lawak ngono lho, lek gak nyantol-nyantol. Senenge mati-matian, nek gak hidup ya mati jawabane. Stres 10, 11, 12. Duh, ya ampun, tangi tulisan kowe enak rasane awak. Raup sik wis maro maskeran. Sopo ngerti mari maskeran raiku koyo jani black hole. Mari riyo rek, wayahe dodol golek pulian. Muga-muga laris manis sing soge dhuwit nyedhek sing utangan ngaliyo Gusti. Mari maskeran jan suwe gerek. Persis jani black hole apa black rengginang iki. Jalan-jalan ae wis, timbang dikongkoni recek-recek ambek makku nggo. Wong-wong iki kok sepi sih? Mosok mari riyo gak duwe duit blas. Kok gak blonjo iki? Micin masako sawi, micin masako sawi. Mak, Apa? karo ibu dikon blonjo. Tuku apa? Tapi jare dikon utang dhisik. Oh, alah tua saya aku seneng. Oleh utang, Mak. Tapi yo aja akeh-akeh lek utang. Utang kok terus ae. Duh, ruame rek lapo e? Oh, alah teko meneh rek iki tambah sumpek aku. Ono apa sih kok rame ae? Lah rek iki lho blonjo lho kok utang ae. Alah ya utang ono. Tuku apa sih kon? Lho, tuku apa? Isik aku lali, micin masako. Wortel ah. Kudu micin masako. Uyah. Duh, kudu. Duh, mali awakmu sing muring-muring. Dang, cepetan. Sik telah meneng awak tak iling-ilingi dhisik. Anak sama nanti? Magang lemulan ngono lho. Waduh tuh, kan kanca gendenge iki. Jurusan apa? Jurusan Perjudian. ngawur. Lah apa? Apa ya? Perkawinan. Ngawur kan iku. Nang ngarai bingung rek kaya arek iki. Apa ya? Pertanian. Walah pertanian, bagian maco lah. Gak, pakai ngompres. Ha! Apa? Hai, wis eling ah. Duh, pancet lali aku. Tak mulai sik tak takon Mak. Arek nek kagak mangan brutu ya ngono ku. Oh, micin masako sawi. Eling. Alah, kon kali ngomong sawe kok suwe men utang maneh kon niku. Nyo. Suwon Mak, jare lek gajian dibayar. Lah terus kapan makmu gajian? Tahun ngarep jare. Yo pinter berarti makmu. Ngenteni warung iki bangkrut baru bayaran. Oh, niku ngawur bangkrut. Mbak, uruk anak aku nggak ada PR. Kudu mbakmu aku, gak usah celuk-celuk mbak. Ya wis say, uruk anak nggak ada PR. Idih, say, PR apa? Matematika. Alah, lek mati-matian yo angel dah. Alah tak pikir gampang. Cubukan wis bukumu. Oke say. Ya wis tungguan warungnya ya, aku tak masak dulu. Yo. Ono apa, Cak? Dungaran prei ora kerja ta awakmu? Hadeh, wong mari riyo kok kerja ae. Kate tuku apa riko? Ana burger ah. Ilatmu kualik adungaren goleki burger. Pengen mangan roti aku, Bro. Tuku roti bakar nek warung sebelah kono lho, burger barang. Lek pizza ono ah. Mie kremi, iki ngono warung sayur. Blonjo iku ya golek sayur, gak usah golek sing aneh-aneh. Yuh, dodol kok keremen. Ya kate gak kereng ya apa wong sing didoli model ngene iki. Ya wis tak tuku sawi aku. Halo, Yang. Iya, Yang. Buku tak rono. See you, Yang. Pacar anyar ah? Iya, nemu di gantangan. Kelas. Piro sawine? 5.000 nyo. Nyo 10.000 susu EPN, mumpung aku baik hati. Widih. Mari kecekluk rupane wong iki. Suwun-suwun.
Wis ah. Ayo rono. Mak tunggu warunge, tak ngurui gemek iki lho. Waduh, iya wis tak tungguin, wis ngaliyo kono lho. Angel lah PR-e. Yo angel lo matematika. PR ku gak usah dipikir. Kaya aku ngene iki lho, gak tau mikir. Stres. Loh, gak tau mikir ku kunci hidup tentram. Senenge mati-matian, lek gak hidup ya mati jawabane. Wis macon soalé. Della membeli permen 5, lalu diberikan kepada Putri 2. Berapa sisa permen Della? Kene tak jelasno ngene papan, cek masuk nang utekmu. Permene Della kan 5. Lah terus dikakno Putri loro. 5 kurang loro piro? Duh. Bayangno ngono ku Mat, malah aem-aem. Bayang nopo? Bayang Nora ini wali ta? Lah ilah, bayangno kon iku duwe permen 5. Kok kekno kancamu loro kari piro? Yo gak gelem, koncoku ora doyan permen kok. Duh Gusti, iki ngono mek perumpamaan. Tokno drijimu wis 5. 5. Modon loro, drijimu dono loro. Modon loro. Kari piro? Ciro lu 3. Nah, ngono lho Des. Wes soal selanjutnya apa, Con? Ibu akan berangkat ke rumah nenek. Pada pukul 7, ibu mulai berangkat. Jika rumah nenek memakan waktu 1 jam, pukul berapa ibu akan sampai? Lah, jam 7 iku ibumu budal. Lah jarake iku mek sak jam. 7 tambah 1 piro? Jam 9. Kok jam 9 sih, Mat? 7 tambah 1 piro? Iya lek dalane lancar, lek dalane macet tambah suwe. Masalah pikiranmu iku lho kok banter men sih, Mat. Wis gak usah bayangno dalane macet, bayangno sepi. Iya lek dalane mulus, lek dalane gerakalan tambah suwe. Kayak aku njan sing kudu sekolah maneh. Rame ae lapo sih kon iku? Arek iki lho, diurui jan gak nyuwantol-nyantol ae. Catono ndek lawak kono lho, lek gak nyantol-nyantol. Wis ndang, gak usah kesuwen. 7 tambah 1 piro? 7 tambah 1, 8. Ya ngono tak pinter. Wis mari ki soal terakhir, sing liyane garapen di omah timbang aku stres. Lek iki tambah-tambahan biasa, 10 tambah 5. Ya wis, drijimu tokno 10. Terus tambah ono 5. Loh, lah drijiku mek 10 kak. Yo, wis hitungen 5. Stres 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nah, ngono tak pinter. Wis mulya, liyane garapen di omah. Waduh, wong kari loro e kok. Ayo wis dimarekno. Wis semua aku pusing. Misal aku sing dadi guru duwe murid model awakmu ya mati nom sing iya.